Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi tata cara wau qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Fattabi'uni kan ngoten dawuhe. Quran kan ngoten kandhane. Dawuhna Muhammad, qul in kuntum tuhibbunallaha, dengan cara nek milik muraqabah, nggih, cinta karo aku. Nggih. Iku saranane nggih, fattabi'uni, anuta marang kowe, anuta kowe kabeh marang aku sapa aku Kanjeng Nabi maksudnya. Ngerti? Lah muraqabah sing bener iku timbul saking gawe bagus awak kanthi lantaran ati baguske ati baguske piyono. Nggih, sudut pandang yang positif. Nggih. Nggih, sampean bayangno. Nggih, sampean mergawe iki orang-orang delalah proyekan napa? Budek. Wah, getune ra pakat. Gan mati getune ra pakat. Kenapa? Bareng ana proyek aku payahi dhewe aku ra wani. Ape nunut sing tak nuruti repot. Gusti Allah njen mbok umpamane ngono iku berarti gagal. Karena apa? Oh, gak atas dasar ati sing bagus. Lah carane bagusnya hati iku timbul sebab bagusake panganan. Gua nek sampean ujeh ngombe wae lho, tak kandhani. Wis sak critan iki lho. Aja takok sampean. Nggih. Ya atine sampean yo beku. Nggih. Nggih, atine sampean bakal beku krono mbok wow. Nggih, sampean ape anut karo apa sing dadi tindak lampahe Kanjeng Nabi, sudut pandang tenggene tindakane jenengan krono atine sing penyakit. Akhire ya sampean ya aduh kok ngene perilaku. Gak ketut, gak masuk tenggene muraqabah. Wa malladziina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Wong kok nek nggone atine nggih ana penyakite. Lah kanggo baguske ati iku mau carane mangane sing bagus. Aja dimbeni aja dicampuri karo banyu peceren. Nggih, iku nalika akhire iso ngrasakno aku nek utang mul ya nasi sak umpamane ning iki gagal menata-nata awake sehingga iso dadi adem tumrape wong liya iku banget goblok cara wong. Soale apa iso ngrasake. Dadi ngomong iki ngaten iki nalika bicara nggih tentang kepengeran ngaten iki wes panas glirian. Ngono. Sehingga panase niku nek dibetah-betahno terus sakit gobyos wis gobyos lagi penak no perasaan. Ngoten. Nggih. Al-muraqabu al-sahihatu lillahi ta'ala tansha'u bi isbil islahil jasad. Tukule muraqabah sing bener tukul kanggone gawe bagus jasad kanthi lantaran ati. Atine sudut pandangnya positif. Penyawangan terhadap segala sesuatu tumrape pawi pengiran iku selalu bagus. Sehingga ora kejebak nek nggone pemaidu tumrape liyan. Lah carane bagus ki ati niku bislah itu mah kanthi bagus ki panganan aja sembarang dene angger enak doyan. Nggih. Aja peh angger enak doyan krana ana kalane enak iku nggih dihasil nek kenggene sesuatu sing ora kepenak. Ora kepenak nunggu. Wa islahu tumata yakunu bil kasbi fil kauni ma tawakkul Allah azza wa jalla.
Lah carane mbagusake panganan iku sebab usaha ana ing dunya iki kang disertani kumandel marang Allah azza wa jalla. Nggih. Usahane kula jenengan atas dasare tawakal. Jadi ora kok sampean pangku tangan, tengok-tengok iku kumandel iku mboten. Tanpa carane apa kang dadi syariat Kanjeng Nabi, apa kang dadi dawuhe Kanjeng Nabi dilakoni. Nggih. Bar subuhan wong anjen keset nggih najan gak wiridan ning aja jepapang nggih aja turu niku saranane ketoke kok wis wayahe pantese wong mergawe nek sing duwe pabrik kaya Mas Rodi niku ya ana pabrik nek sing di kantor kados Bapak Karsono di kantor kados Mbak Suryati di kantor ya kan kantor. Ngaten carane. Nek sing ra duwe wajib penggaweane nek dalan usur ngenteni cebloke duwite wong melek. Mbah Mul kan ngakali wong melek. Nek sampe sing ngakali wong melek gaesane Mbah Mul iso. Wong melek iso diakali Mbah Mul. Kok diakali piye lho? Piye wong montor jane marga 7 juta malah didol 7,5 pamane. Nggih. Napa niku termasuk ngakali nggih boten carane kan ngoten. Ngoten nggih. Tadi pembahasannya kan ngoten niku. Akhirnya sampean usaha esok budal. Nah jadi sampean iki informasi ini konggone warung. Sampean menggo warung. Gusti. Nek kanca kula Karsono niku panci teng kantor Gusti. Kantor kula nggih teng warunge wong-wong niki. Kan ngoten. Nggih, tau muni ngono. Yo ora tahu sampean rangen kok. Urip kudu penuh dengan angan dan harapan. Ngaten carane. Jadi nalika kula jenengan akhire kok bar subuh turu ya pantes nek ora dikit mawon. Soale turu bar subuh iku mas napa pikir. Lah nek sapa mono yo rada mlebu. Nggih ampun Gusti kula tak rada pikir lah ndak kancane Mary ngono niku. Jadi mlebu kok ini karuan ya timbangane nganu ya nyerak karuan ora diwae kan ngono. Jadi disiasati rada mlete. Nggih. Niku nek mpun wonten akhire sampean metu teng gini warung lho ngene warung. Mungkin aja boros-boros sampean niku sampean koyo runtuk nggih. Oh sungguhane kopi sak biri. Wes. Barang nggih. Kopi ngoten mawon dipahitan jagung niku. Ngene teh. Akhirnya sampean budal. Kan to suka Gusti kula pun usaha. Usahane kula miturut napa ingkang dipun dawuhke Rasul panjenengan. Kula pun usaha. Lah ngene ngeten iki jenenge kumandel. Tawakal ngeten iki. Ora kok Gusti duka Gusti nek kula pancen iki gesang ku jare anggere jane nyawane jeneng pangani kula tak turu ya ngono. Nggih. Menek menawa kena penyakit kuning kan ngeten. Kalau penyakit kuning penyakit apa sih? Liver. Oh liver. Oh apa mat? Oh penyakit kuning ya orang darah. Penyakit kuning lho. No kuku kuning, lontu kuning, ngoten iki lho. Liver nih. Oh. Ayo, kudu dokter Yesol kan oke kalau malah kalau debat terimane kan menang napa nggih kebun gedhe nang Soroke. Nggih. Jadi bahaya niku. Wani aja mentu wae tak iki wis pucet. Ning bu pucet kok anti duit kok ada turu iso. Mun nek turu loro nek. Tiba-tiba nek nawati. Jadi kan yo paling ora kan nyapu. Nyapu madrasah. Nama soleh. Nek nawa dibayar. Padahal nek tukang sapu ya. Ngoyak penggane ku. Terus iki wa kana ana sapa Ali Al-Khawasi radhiyallahu anhu yaqulu iku dawuh sapa Ali Al-Khawasi. La yahruju ramatu sawahat wong suci minat dunia saking dunia hatta yuk syafu hingga tin buka lah marang akad anak hakikatin an hakikatin ma apa hakikatin barang gua kang utawi akad alaihi kepengatas mewata sawah lan dadi kodo sapa ahad ma'ahlul kaswi ing dalam sertane wong sing ahli kasam inna ma huwa mesti utawi kasam takdimun iku ana kalane dinginake wa takhiru ana kalane ngarekake sagal kawatu dawuh ora bakal
ana wong sing metu kanggone donya yen durung dibuka apa sejatine apa kang diadepi wong iku. Nggih. Paham jenengan? Nek cara cah saiki sing napa istilahnya ronton denger bahasa Jawa sithik-sithik jari sangkan paraning dumadi. Sangkan paraning dumadi niku napa? Jadi wong iku akhire nalika isih ning donya bakal ora bakal mati sedurunge ngerteni kebukae kasyaf sedurunge ngalami kekasafan. Nah niku kudu sampai kudu ngerti sangkan paraning dumadi. Sangkan paraning dumadi niku kowe iku mau digawe kanggo ngopo sehingga ben gino. Sangkan paran kok ndi kowe? Parae nek ndi? Sangkam kok ndi parae nek ndi? Mulane jenenge sangkan paraning dumadi. Dibuka sampean kekasafane. Jadi yang dulu dibuka apa sejatinya apa kang diadili wong iku lan dadi padha karo wong-wong sing ngali kasaf. Jadi kabeh muslimin bakal ngalami kasaf mung bae ana kang luwih dhisik ana kang ana ing keri. Artine napa? Ya ana kalane dibuka wis sak biasane mripat sehingga mung dituduh nggon baline. Nggih. Jebule aku nang ngene swarga bakal kancaku kuwi alhamdulillah saiki sampai dijabut nyawane gak krasa saking enake sampean nyawang nggon bali sampean rupa swarga kaya rambut dijebut konggone gelempung cara Imam Oma Irama sampean wati Imam Oma Irama niku marai bagaikan rambut dicabut dari tepung nggih. Utawa nalika wong cilaka akhire matane mendelik-mendelik saking wedine krana dibuka dikasaf didono nggon baline nak nggone neraka. Mulane bener penggambaran nalika wong niku mati niku cetha banget jelas sekali. Nggih, sehingga wong nek sing gawene aduh pitik. Yo mancal-mancal. Lho temenan niku. Tapi apa kabeh yo ora ngono iku sekedar tondo. Waktu pitik. Lan aja kekendelen nek sampeyan kekendelen ya repot temenan. Lah sampeyan kan ora wong ajin sampeyan nek loro pikir terutama nggih, loro pikir iku pelayune nggone banyu jeren. Bener. Lah wong iku nalika ngadepi nazake nyawa loro. Jadi di ibaratke larane wong dijabut nyawa iku pitung penyukur. Kamar pitung penyukur. Silat kan wong ngadep. Iku tikel pitu saking ngadepe. Sampeyan bayangno wae nek cara kula jenengan sing pol tajam sakniki niku bangsa tipis ya kater mawon nggih. Sampeyan kena kater niku ora jarak nah. Langsung tegas. Napa penggambaran itu cukup dereng. Larane niku luwih sing sampean digambarke ku jel luwih loro nek. Niku larane wong sing dijabut nyawa. Krana sampean banget gemese nggih. Akhire sampean njaluk putihan. Nah krana sampean nek pusing jalukane putihan sampai jamu anake bapak aneh-aneh sampai mecati nyawa njaluk putihan sampai radio rumati satu sisan wah ya tak medeni wong bojo kula kan medeni ana wedi lara wedi ya wis kan ngoten mawon nggih lha wong tapi sing mubasirine sing mbab sing bungana mau tutup nggih kanthi kadar kekurangan wong niku akhire roh kan, roh dibalen nang nguri swarga kan bunga tersenyum dia. Lah nalika akhire ora betah, ora sabar ngadepi pilarane Gusti Allah, cobane Gusti Allah. Akhire njaluk
umbenan bareng aja umbenan walah repot sampean situ diterono dan diteroko sing bulat padahal ceritane jadi Malik bin Dinar niku lagi ngimpi lagi ngimpi Arab kejegur neraka gue mah tangane kobong separuh jangan sampean bayangke lagi ngimpi niku. Jadi monggo kita sami ngantos-ngantos tentang segala sesuatu sing dadi prilakune kula jenengan. Jadi awit awal wau kesimpulane wong kuwi nalika duwe amalan, duwe laku, duwe pekerti kok meh-meh karo prilakune Kanjeng Nabi wong mau bakal duweni kebebasan nalika tenggene barzah. Kok umpamane kepengin kepethuk si A si B, nggih kepethuk cintane niku saged. Karena apa? Dalam keadaan bebas, tidak dalam masa tahanan. Lah kanggo gayuh niku wong kudu manggon tenggene makom mukor robi. Dengan tata cara muraqabah niku isane bener nggih ditimbulke saking gawe bagus awake kanthi lantaran hati sing bagus sudut pandang hidup tentang kehidupan niku positif. Nah carane bagus ki ati niku diislahke tukmah bagus ke panganan. Jadi sampeyan iki aja mangan sate, aja mangan wedhus nek sampeyan iki duwe darah tinggi. Kono iku gak bagus. Wa islahu mati aku nudul kasbi. Yo kau ni ma tawakal. Ma tawakkul ya Allah ya azza wa jalla. Lah carane nggayuh utawa ngentuke panganan sing bagus sumber dayane nalika mergawe tata carane miturut napa ingkang dipun warake Kanjeng Nabi sehingga iso kumandel tenggene ngersani Gusti Allah iki ganto paling sesuk jatahku sesuk ganto paling bar sesuk jatahku niku kumandel wau lho tapi mboten ongkang-ongkang kaki sehingga nalika wong ku akhire dengan segala daya upayane nalika usaha netepi syariat netepi tindak lampah Kanjeng Nabi nalika metu kanggone donya tinimbalan dening Gusti Allah keadaane nalika dikasah dening Gusti Allah didono nggon bali iku rupa swarga kan eman tiwas sampean dikasah didono kekasafan kari-kari sampean roh nek nggon bali neraka jadi kangge niku mulane monggo sareng-sareng napa ingkang dados tindak lampah Kanjeng Nabi diusahani sithik-sithik dilatih diri bener soalnya kanggo bener niku kudu latihan terus Sayyidi Samsuddin Al-Hanafi wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. يا أرحم الراحمين فرج على